SpongeBob kowe lagi free ora? Free selalu. Oke, nek free engko kowe tekamu ngomai nyong. Anu nggo ngapa? Nah, iki nyong duwe alat anyar ki sing perlu kelinci percobaan kowe dadi kelincine. Ye, kelinci Upin Ipin. Iki kartune SpongeBob. Ya ora apa-apa, iki kan bentuk toleransi lho. Paham pora? Diamput kakek bacot mareng bae monggo. Weh, Gary, kayaknya Sandy lagi PNS mukane darah tinggi. Walah, ketinggalan iki. Lho lah katamune sakeh temen iki. Iki tah es meh labuh iki kayane. Waduh kebangetan iki, nembe teka malah langsung ngelih iki wetenge. Hei, you Sandy, iki pa mesine. Nah iya, iki mesine tapi orang dadi, gara kurang kelincine. Nah maksudnya nyong kowe kon mrene iki kon kowe dadi korban pertamane alat iki ya. Walah, mana nyong orang madang iki. Nyong tapi Sandy nyong tak mengburindingin ya. Walah meh bayi iki nyong mending suka kabur mengenai Tuan Crab. Berubah kekuatan SpongeBob. Yuk. Tuan Crab lagi ngapa daya? Walah, iki kebenaran banget kowe teka iki. Tak kon ngrewangi. Hayo konangan Rika agi ngerangkit teropong tembus pandang gondeleng sawet kae. Wah. Loh, nang buku iki lah Kak, paket belum dibayar, tagihan dibebankan untuk SpongeBob. Nah, ki tiga temen sih Rika. Iki tak ceritani, kowe mbiyen pas lahir utang karo aku 20.000. Fix ngapusi. Iki tulisan catatan utange. Set slebau, paham? Masuk SpongeBob presentasi dhisik. Tamune wis ngenteni. Halo tamu undangan iki acarane Mas sedelamane dilabui terus engko acara kepindone SpongeBob nganggo katok kayak iki. Nah, tenggonan. Palahon kon nganggo serbet kayak kene iki. Hadirin, loh, manukmu kok nang samping? Jamput, anu mien ketendang kancane pas bal-balan malahan dadi meng samping. Izin tak dandani deno. Loh, kae otonge kok nang samping. A few moments later. Tuk, Patrick, tulungi yo, otongku meng samping.